L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Pemerintah Suriname wis netujoni karo rencangane bener ake grasalko NV. Persetujuan iki disetujoni nalikane ono parepatan pemerintah ono dina repo tanggal 14 Agustus sing wis kepungkur. Cluster team sing wis dijumenengake songko pemerintah bab menuntun ono ing proses tumeka bener ake supaya bisa tetep lan tim iki bakal maringi uningo saben sasi bab implementasi proses rencana sing bener. Wiwit tanggal 1 September bakal ono registrasi wajib abdi negara amarga iki wigati banget supaya si Bima kudu bisa duweni mangerten sapa sing dimeni gaji, apa iku tenanan utawa wis ninggal donya, apa ora bisa ketemu ono papan gawean sing padha nyambut gawe. Rombongan parlemen songko India sing wis rawo ono ing negara Suriname ono ing tanggal 17 Agustus wis padha pepanggihan marang Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki ono ing Kraton Presiden. Rombongan parlemen India lan Suriname bakal nyambut gawe peparengan bilateral bab ngiat ake ono ing macem-macem wilayah, uga bakal kunjung-kunjungan macem-macem daerah-daerah lan perusahaan-perusahaan ono ing kabupaten-kabupaten. L'espetiodi, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.